Amang sulihang ngedapi atur pasegatan yang sampun katerakan pamang kugati dan kimirsani kula sakadang aji sakang komplitan jangkap saking simbah kula lurah SM Prima lan Kidut Tahadi Production. Swanipun aji saka lumantar swantenipun di Ayu Ina aji saka. Pisan ngono. Oke, mapan dong. Pisan nek. Lah ngopo to wis bosen urip? Hah? Wis bosen urip. Enggak. Lah nyapa? Aku jan njaluk sangu mbah cari rek bosen urip. Nak sowan nak. Wonten wis manipun Bapak Suharmin kaleres Bapak kasih pelayanan wonten Gilirejo. Nggih. Alias Mbah Mudin. Mbah Mudin. Nah, iki piyai esuk sing paling migunani tumraping manungsa. Tukang bungkus. Kang bungkus. Iya. Ning Mbah Mudin njing ngina mboten dibungkus mori, Mbah. Lha apa, Mas? Godhong gedhang. Ben koyo lontong. Aduh, Mas aku yo aku yo manusia len. Terus nek di apa tutupi nggo godhong gedhang ngene ke yo dirubung laler ijo. Lha apa mambu? Eh. Piye to iki? Wah, dina dilorong laler. Uluk salam, no. Wong kok aja kaya ngono. Dak sia karo aku kowe kuwi. Caramu kaya ngono kuwi lho. Bukan. Aku iki. Wong ngene kekancan iki. Asu, asu, ngomong lho. Penak, penak. Penak, penak. Mbok ra ngono kuwi lho, Jo. Ora penak, penak. Penak. Wong iki aku iki kurang terus piye karo kowe kuwi jane? Sebagai kancane kurang ngono. Terus di. Aduh. Dada kuwi nyapa? Mosok penyanyi. Raine nek kene ora nek kene. Lah aku ya rayo. Rayo apa? Railo. Kok iso railo iki lho. Kok koyo enek kalenane ngono dadane. Nggonmu gak enek. Gak enek. Yo kuwi lho kelebihane wanita seorang wanita ki yo ngono kuwi lho. Oke, oke. Kuwi mau ya. Ya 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 ya. Ya. Uluk salam sik. Nggih, ngaturaken. Ngaturaken. Ngaturaken ya. Sugeng dalu Bapak Ibu. Sugeng dalu. Nggih, segelenggahan kali sekeca. Ugi sugeng pepanggihan kula kalian sak rombongan. Judule apa, Mas? Aji Saka. Aji Saka Entertainment saking pundi? Saking Purworejo jero Nagasari Boyolali. Nggih, ingkang kepimpin sinten Mas Ijo? Allah tanpa rupa kaleres Bapak Bayan Aji. Allah tanpa rupa.
Piye to iki kok? Lah yo bayang. Kuwi sing bayar kowe lho. Heeh, elek-elek ngene di bengkok. FC di opo? Ala bengkok wis digadekno kok oleh gleleng lele. SK Medun ki langsung nang pegadaian. Lah bayan tak 200 kok. Ora to, leh sing ku tak ngumuni kuwi lho. Apa? Ana ki kan jabatan iki bayan. Bayan ki lak yo kudune ki sapa kantor dinas. Iya. Rumah saku aku ki anggar melu grup iki ki nggerong terus ki terus gaweane ki kepiye ngono lho. Bayan apa bocen gadah kantor apa cari? Oh dinas luar. Dinas luar. Ya saiki sawangen yo nak. Nak Pak Cari go. Piye ini kan perbowo. Pak Suryane. Pakai batik. Nah. Bareng kait. Lah piye ngono-ngono mbiyen ki ada dadi bayan ya sogokan. Oh. Ora murni pemilihan warga ki ora. Dadi wargane ki sogok kabeh. Heo, nek ra milih aku wak pateni kabeh ngono. Ning pamane aku dadi masyarakat langsung pindah kok. Lah ndi bayan kuwi? Nggih, Nak, sik memuji riyen nggih. Memuji, Mas. Naturke panuwun. Katur Bapak Suharmin Ibu kami nimbali kula sak kadang lumantar Mbah Lurah. Nggih, Mbah Lurah. Mugi anggenipun gadah damel wiwitan tengahan pungkasan mangke kawulujengan. Sekat ngajeng mugi tirah wingking. Nggih, amin. Lan kidungakno Nak kagem adik Fatur Fauzi Rohman. Buat adik Fatur Fauzi Rohman, ya. Selamat menikmati bentuk yang baru ya, lecah bagus. Ingang pundi tau Pak, putranya yang pundi? Oh Bobo, nambe ini ke wau, diketok ya Pak, manu e. Kaya manu e, jam 5 wau. Oh, ini saiki yuk, wis modern Mas. Wis, cepet jadi yuk nganggo remote wis potol dewe, aku yuk gumun aku. Jaman modern iki Mas. Sik to sik sik. Iya, modern lah modern. Terus go remote. Potok dhek iki leleng ketok go apa? Oh, dilaser kan akeh ndak ya ora nganggo remote ta? Ya remote ke ya enek sinare kok turun. Oh, remote ketok. Lah aku duwe Pak, pacare tak ketokne. Nggih, semoga menjadi anak yang soleh. Amin, amin. Migunani tumrap nusa wong tuwa, ya. Bangsa lan negara. Agama. Amin, Allahumma amin. Ki kinudang sing ya, Nduk. Ya raketan Putra Nuswantara ya diatur kesek lagu wajibe. Oke, panggah oke. Enem Mas. Anak usen. Ki tertib nek acarane kaya ngene iki Putra Nuswantara tertib. Dadi iki ora perlu iki ki rasa ngajari rasa obong-obong ninting-ninting aku gak seneng iki. Ki heri glompong iki. Ya, dalang lho kek, dalang. Dalang kerusuhan ki senengane teh. Bagus dewe. Matur suwun. Oper Dina. Suryane bagus sekolahe pinter. Amin. Yen wis bisa nyambut gawe kenudang kagem adik Fatur Fauzi Rohman putra kang migunani. Iki ben rodok laras. Ya. Buka saka rebab. Oh nggih, monggo Pak Badalang Milin buka rebab Putra Nuswantara. Katur. Aku suara ngrungokke rebabane. Betul rebab. Kersane rodok nyemek banget dadi iki campur sari ki aja mung iso gradak tok ngono lho. Ngono, bener iki. Ngono. Dadi kala-kala ki ya sing nyuwemek. Pelenggahan sagung pelenggah para tamu Abang Suli hangat dapi atur pasegatan monggo.
kalau-kalau ki romo mat-matan ya nak. Iya ngene lak yo penak nah. Lak yo nyamleng ta. Ono kabeh ki nek diwiwiti saka rebab ki piye-piye ki rada kepenak. Betul betul betul. Ono lho, dadi ki aja kok seneng sok ada-ada. Kur kon bawa pangkur ae. Nah. Ngono. Nen anggere wis ngono ki dembungku aku ki gemes kaya arep tak walik-walik o dembunge ngono. Ada kalau iki yo ngene iki. Gen ngemat tenan. Kowe melumu sapa ngetok kene iki yo apa? Aja digebyah uyah. Aja digebyah uyah. Kowe iki senengane ngono kuwi pong glompong. Diandani ngene. Karo padahal kok glumpang glompong. Lah. Kuwi mati urip iki gur karo aku. Kok iso? Seng ngercekel kertune kowe ta. Jane iki mau ngarep ngenteni iki rondoku. Oh. Nek kowe pengen ngerti sak yaene gak bojo kuwi ya ngono kuwi ngono. Apa mboten gadagar po? Lah ora ngerti ta? Mboten. Kuwi kan Joko ta. Oh, tasih Joko. Joko. Oh. Sikit telepon apa? Nyapa? WA piye? Mingkar mingkur ya kok. Senangane kok. Perkudara ki gagang ganteng pidek salah kowe lho. Untu sak cangkem. Cangkem sak untu. Lah ki perkudara kunting kok ya. Ora arep aku. Lah sida Anoman kok.
Wih. Gati. Panjenengan kinurmatan Bapak Suhanmin. Yeah. Kaleres Bapak kasih pelayanan Gilirejo alias Mbah Mudin. Wah, tunggal lanang monggo turu. Iki boloku kok ya iki. Nerene iki wis ora urip. Sing dicoba aku ngerti kok padhano. Wong padune iki lho arte kok. Aku ki wis mindi-mindi kok. Sing dicoba. Nang sing di padhane. Wis bisik-bisik kok. Bakti kula katur. Wah, iki tok kenal aku kancaku dhewe kok. Kanca apa? Mboten mendem, Mas. Ora itu wong edan apa? Piye ta? Lah iki ora sing gaene joget kae. Oh, alah, kae iki Wahyu. Oh, beda. Cah gendeng tenane. Kae lho. Ge, cah nang ge. Karo moto. Oh iya, Adeng. Kancamu. Lah iki moto ge. Nah, kuwi nak karo kowe cocok. Adeng. Nggih, ya. Pak Mudin ya? Nggih. Nggih. Apa ya, Mas? Asmarum Bapak Suharmin. Bapak Suharmin. Heeh. Nggih. Samangke badhe ngersake tembange menapa, Bapak? Nderek Mbah Mudin dawuh punapa? Bunda. Bunda. Dangdut niku. Heeh. Napa, Pak? Sing selo sragenan. Oh, Sesi Deman. Sesi oh, Deman. Sing selo ki Sesi Deman. Ancen wong ses nggih, ancen wong demenan ki adem kok, Pak. Adem patakmu ya. Lah Bapak ki ngendikan dhewe lho, Mas, aku gak nambah-nambahi lho. Sesi Deman anu apa kersane adem ngono aku yo jawab to. Halo sayang. Sayang. Sing adem ki lagune nek aja dilakoni. Nek lakoni ki adem mawa. Lah ya kuwi lho judule ki Sesi Deman ki mau terus Bapak ki ngendika. Piye? Sesi Deman mawon sing adem nggih. Aku lak yo ngenake ancen wong demenan ki adem aku. Ya. Piye salah kuwi ning ndi jane? Salah apa Dek Ina ini salah ora. Apa? Manut wong wedan wis ngono, sing waras ngalah ngono iki. Kok aja kaya ngono nggih. Ibu ingkang pundi Ibu? He? Kok teko iki? Oh, ngeloni putrane. Yo jenenge wong Pak Mudin di tanglet iki ya Bu Mudin ya kedah di tanglet ngono to Mas. Ngono lho. Sesi Deman, Pak. Nggih. Nggih. Pak, Sesi Deman. Ngopo mripatmu kok ngene-ngene iki lho ngopo? Kok nggo kode iki lho. Pripun, Pak? Dilakoni wah Pak Mudin ki ampun dibasake jenengan dilakoni jenengan baksane ya aku rada piye to Mas? Wis yo rene yo. Mbah Mudin kene malah rusak awar kowe engko. Lah aku iki lak gunake to. Wong Mudin kok jak demenan ora yo. Ora yo aku iki lak gunake. Sesi Deman Pak, nggih. Nggih, sing alus. Heeh. Lah ngomongi kudune dilakoni kok ampun dibasake jenengan dilakoni kok dibasakne aku yo kaget to. Ampun Pak Mudin ampun. Dilakoni nggih, dilakoni ampun dikeramake. Ya, dikeramake dadi apa? Wah, saru nek cah cilik. Oh, dadi masalah ya. Lah iya, kuwi mau lho. Ditelaske riyen, mengke saking Pak Mudin. Heeh. Sagung pulenggah para tamu, sagung para sepuh bini sepuh. Mekaten sekolah lelipur santawis, lanuki sinambi kegojekan kula sakadang aji saka. Bapile kirang nuju prono, wonten panggalih para tamu sadarum, nyuwunti agung pangaksami.